Mas Adio. Chandra Pesona. Woi. Ayo nunggu dulu ayo pasukan-pasukan batik. Monggo merapat yuk kita joget bersama Chandra Pesona. Janjane kowe lagune urung rampung wis mundur iki piye iki? Padahal duwite iso oke lho anu Git, Anggita. Duwite lho iso oke. Heeh. Apa Mas? Hae Mas. Oh ngonten. Lah cukup kok bengi dhewe, awan dhewe. Hae Mas. Juragan-juragan kabeh alhamdulillah. Iya. Iki bablas kelewok ya Mas? Ya. Sing abang Mas siji ae siji. Janjane kowe nek
kono ya ono Git. Kono. Ngendi. Kene ayo. Alhamdulillah. Ya, Jan. Iki dulurku iki kanca manuk iki. Sampe teko Mas. Baru nyampe. Ya sampun dahar dereng. Monggo ayo. Mas hae Mas. Iki anu kan mumpung anu nuansane iki lak sragen-sragenan iki ya dulu-dulu alhamdulillah. Ya. Iki disengui Mas Gondrong, Mas Ledeng pokoknya buat seluruh pasukan-pasukan bapak-bapak yang berjas hitam iki lho. Ya. Dan wis aurane sama kayak aura iya. anggota dewan. Pak Camat Mas Rejo. Sing jas ireng, kabeh jas ireng. Pepet terus. Ayo. Oh iya. Mas Gondrong. Oh, Onci.
blas garwane wong liya jare Mas Tulus. Sabda Pandita. Anjani, iki ono Pak Edi sing sebelah sono. Oh iya Bos Edi. Iki matur sembah nuwun pokoknya buat bapak-bapakku semuanya. Nggih, matur sembah nuwun Mas Agus, Mas Ledek, Mas Gondrong, Pak Isandi, Mas Joko. Terus semuanya. Wes bapake semuanya. Terima kasih. Ki Mas Edi, ayo belah kono dintekke. Ning opo sliramu teh. Matur sembah nuwun niki sampun dipinani pamuritan spesial buat dulur-dulur semuanya. Oke. Mas Hermangi. Ayo tuan rumah. Mas Wali. Oh
Dar. Matur sembah nuwun. Niki, Udah es itu Mas Bagus. anu, niki bablaske mergo waktune rada mepet Nduk Puput, Pak Didar, Pak Didar atau sembah nuwun. Niki bablaske spesial ke Mas Waluyo niku ninggal katresnan. Nggih, siap. Nggih, nanti spesial buat Mas Darman 1001. Bismillah, mudah-mudahan masih cukup waktunya. Monggo. Aja semelang bagus, tresnaku iki bakal layu. Ora suwi aku bali iso sumanding ana ing sisi. Chandra Pesona. Mas Sulus, niki mangke bablaske ninggal katresnan minangkani pambutan spesial buat Mas Waluyo. Ki mangke Mas Darman mangke spesial 1001. Ya, ninggal Nah, kata. ini cukup waktunya menjelang sholat asar. Ayo. Puput. Aja semelang bagus, tresnaku iki bakal layu. Ora suwi aku bali iso sumanding ana ing sisiku. Pak Didar matur sembah nuwun. Chandra Pesona.
joget monggo ibu woi Mas Marsal lah gak teng mriko nih kalau kali Mas Gondrong kalau nggak salah. Masa? Oh, Niko. Ya Allah, sudah dada-dada. Ayo kita merapat ke sono kan. Iya, bar niki terus si kucing. Kang pantesino tarsono. Antut-utut. Antut-rutut. Lan keram lan raja. Rukun mensoge santoso. Yakti kaci mongko. Mas Warso. Eko lagune napa niki dipersiapkan monggo dulur-dulur. Perahu layar. Oke. Spesial lagi perahu layar.
hae hae. Mas Tulus niku ten mriko mboten krungu, Pak. Nggih. Mbok nyeluki sing cedhak wae lho kok adoh lho. Mas Bagus, hae hae. Iya kene no tertib Mas, wis tenan Pak RW apa meneh iki wis pacarku Mbak Senen Pak RW. Wes. Pokoknya anggere nek Mbak Teki iki mesti enek Mbah Senen ya. Tenan pokoknya di mana ada Mbak Teki di situ ada Mbah Senen. Monggo Pak RW. Catetan sajroning ati datang tutur saya merahati aku kowe dadi garwa berkoleren ning gumuk asmara Chandra Pesona. yen lewat aku kelingan gubuk kae yen tak belereng pengen cagak kebak tulisan warna abang tondo kasih sayang gubuk gubuk kae nyimpen wati nanti besok ora bakal lali gubuk kae kebak cerita wayah wengi ngerti gagat lino Oh, hae ini kan dengar panggung kae. Pak dereng beras niki, Pak. Oh, ngoten. Pak RW hae. Kuwi wis Oh iya Mbak basenen Senen no deh. kok. Mbak Senen hae. Wes to. Lah kok cepet temen ale wes. Mumpung nyekel mic jare Mas Napa? Tulus kok bablaske kitir sumile. Oh kitir sumilir. Ya. Aku gak nganggo hae kesedih lah aku. Ora Pak Nano. usah. Sedih Sing aku. penting kan tempelane. Sedih Rasa aku. hae-haean. Catatan sajroning Ayo nih wes. Aku kowe dadi garwa mergo leren ning gubuk asmara. RW napa? Ibu jangan denger ya. Sesok kayak dolan nih Pak Suroto kono. Iya toh. Ibu buat atu moto, Pak. Ibu buat atu moto. Antar. Ayo yo. Sur. Mas Suroto bawa mari kita Suroto. Gak mau.
dadi adem ya Mas. Oh panas lho Kak aku. Gak, aku dadi adem banget ya Mas. Berasa ada. Mergone Emang Pak cedak. Desroto bawa AC ya ke sini ya? Ya Allah. AC-ne ngene iki lho Kak. Iki kan kok digo ipit-ipit to dadi rasane adem iki. Aduh ya Allah. Aku kayak bar iki terus iki ana mburine ya ana bose ya. Iya to. Wis iki jan Khusus. tumplek-plek iki juragan-juragan pada anu rawuh semuanya. Mendah boyo ya sita urip kelawan tika meski bagyo mulya jor lair putri Sulistya terus bisa nyoron tika Selamat datang dia buat Bapak DPRD Kota Bekasi, kepada Bapak Agus SE, terima kasih atas kehadirannya. Sekali lagi selamat datang segera kepada Bapak DPRD Kota Bekasi, Bapak Agus SE. Atas Mbah. Ya gemati toh ya. Orang mungkin sampai orang gemati kalau Kak Teki. Nah iya. Kak, ini tadi juga ada informasi tadi juga Bapak Dewa tadi yang punya dangdut. Ini karena mungkin Bapak mau kondo nanti selain diputer siap, spesial nggih. tebang-tebang dangdut kembali nanti dihadirkan bersama Nyi Chandra Pesona. Oke. Mendah boyo yen to sida urip lan ndika mesti bagyo mulya sur lair putri Sulistya terus bisa nyuwara ndika kang wis ana. Sambung panci dalu ki sampun dipinari pamungkas spesial buat Mbak Lizro Tomatus Mbah Nuwun. Nyi Chandra Pesona. Senang kula kowe aja lali marang aku iki yo nimas nalika
nandang susah sapa sing ngancani Mas, kalau diseluk tuh Mas. Oh alah. Oke no. Mbah Senen, Pak RW Warso, iki nak hak ini jane kudu ngejak teki. Pak Warso, Mbah Senen matur sembah nuwun, sehat-sehat selalu. Alhamdulillah pinanggih teng telepon Bapak Sugiman nggih, nah orang ini iki jan iki salah satu menyambung silaturahmi. Sementing padha paringi sehat-sehat selalu nggih. Bapak selamat siang Mas Warso. Niki anu napa HE-ne kok mboten enten. Oh siap ya ampun Pak, matur sembah nuwun terima kasih nggih Bapak. Sehat-sehat selalu Bapak, Bapak Dewan nggih terima kasih. Mungkin nanti Bapak berkenan bergabung bersama New Chandra Pesona sebelum kondur. Oh ngonten atau mungkin Bapak punya lagu Pak? Bapak biasanya sukanya lagu dangdut atau lagu campur sari? Oh lagunya Rhoma Irama, nopo Pak? Kehilangan? Oh siap, oke siap. Nanti setelah ini saya putar spesial buat Bapak. Tapi Mas, apa? Chandra Pesona. Nanti monggo pakai di tunggu niki spesial kagem dulu-dulu semuanya. Pilih pakai bandiri guys lagu nggih bersama New Chandra Pesona. Nanti setelah jenang gula nanti diputar spesial buat Bapak Dewan nggih matur sembah nuwun. Susah podo sing ngancani cek semono aku tetap tresno lan tetep setia yo nimas derek ampe gawe
Pak Di Suroto ngaturaken sugeng siang sing rawuh. Apa kowe pancen ora kelingan samane den yen yo limas kowe janji bunga susah padha dilakoni. Sedang gulunge sama kantor spesial Bapak Ibu tamu undangan. Monggo, alias Pak Haji, Ayu monggo Pak Asik.
Selamat terus Mbak Nur, kamu dipinain pemuda spesial buat Mbak Tresna.